Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki jawab salam rasa-rasen ngantuk Bu. Ngantuk Pak. Niki sing rawuh kathah tapi sing jawab salam kok mung sedidik. Mung 10 tok. Salam hukumnya sunnah tapi jawabipun wajib. Pramila karisma lo salam sepindah malih dijawab ingkang semangat ingkang kompak nggih. Sing jawab salame semangat muga-muga tambah nikmat. Muga-muga rezekine tambah kathah, tambah barokah. Sing diutang-utangi lunas. Sing lara ndang waras. Sing jomblo ndang entuk bojo. Oke. Semangat jawab salame. Kenduman jajan mboten? Asal jajan mboten? Tasin apa telas? Oh telas. Oh. Makanya kuareken rasa-rasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para bapak kiai, ibu nyai, para alim, para ulama, para masyayikh, para asatid, para ustazah, engkang pangapunten boten kawula sebat asma karimipun setunggal boko setunggal, ananging engkang tansah kula cadhong donga lan barokah ilmunipun ingkang estu-estu kawula taati telah kawula ta'zimi. Dumateng para pepunden pini sepuh aji sepuh ingkang kawula bekteni. Dumateng para nayaka pangembating praja satriyane negari. Tumando dumateng panjenenganipun sedaya jajaran Forkopimcam ingkang rawuh utawi ingkang mewakili ugi mboten kesupen Bapak Lurah dalah sedaya perangkat RT RW ingkang rawuh ingkang tansah kawula hormati. Segenap panitia acara Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalenggahan dalu punika ingkang tansah kawula hormati dalah kawula tresnani keluarga besar masyarakat Kampung Kiringan, Kota Magelang ingkang tansah kawula tresnani. Dumateng Ketua Ta'mir Masjid, Ketua Ta'mir Mushola, Imam Pengurus Masjid Mushola Sekiringan ingkang rawuh ingkang tansah kawula taati dalah kawula ta'zimi. Bapak Haji, Ibu Hajah, calon-calon haji, calon-calon hajah. Niki kak pingin haji kok sing ngamini ngarep tok. Calon haji, calon hajah. Ingkang insyaallah tansah kebaing barokah. Remaja masjid, remaja mushola, Karang Taruna, kadang-kadang kaneman ingkang tansah kawula tresnani, tidak ketinggalan sahabat-sahabat Banser dan Watser yang saya cintai dan juga saya banggakan, kadang juru pandoyo swara utawi tukang sound system, ugi juru nginceng alias dokumentasi, seluruh para YouTuber yang hadir ingkang tansah kawula tresnani ugi sedaya paguyuban para pedagang ingkang kawula tresnani, tidak ketinggalan grup musik kita dari Regi Pro. Dari Regi Pro ingkang kawula tresnani, para hadirin, para rawuh, para jamaah ingkang minulya rahimakumullah. Alhamdulillah kanthi nikmat izin dan ridha saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala,
kalenggahan dalu punika kula panjenengan sedaya sesarengan saged angrawuhi acara pengajian akbar dalam rangka acara rutin tiap tahun Kampung Kiringan Kota Magelang. Dalu punika alhamdulillah kula panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi sehat wal afiat. Selamat rahayu wilujeng. Boten wonten alangan setunggal punapa bingkauli alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat lan salam dening Allah mugi tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita ingkang minulya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lumeberipun dumateng kang garwa putra keluarga sahabat sapenderekipun termasuk kula panjenengan sedaya ingkang rawuh dalu menika mugi-mugi kita sedaya benjang kagolongaken umat ingkang pikantos syafaat ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, ngaji bareng dalu niki karisma untuk wilayah Kota Magelang nembe dalu niki. Kalau untuk kabupaten sekitar sampun asring, tapi untuk kota baru malam hari ini. Panjenengan berarti sampun dereng natos kepanggih kali karisma nggih. Oh dereng. Sebelumnya sudah pernah tahu karisma? Oh, sudah. Oh YouTube. Oh TV. TV apa itu? Oh enggak, TV di mana itu? Ini TV Jawa Tengah napa-napa? Nggih. Kalau Indosiar bukan loh nggih. Ngapunten, karisma bukan jebolan Indosiar nggih. Di YouTube nggih. Nggih, kalau karisma sanes jebolan dari Indosiar dan tidak jebolan dari Pildajil atau kompetisi dai apapun nggih. Menawi ningali mbok menawi panjenengan ningali karisma dari YouTube. Berarti dalu niki ketemu perdana dengan karisma secara langsung. Masya Allah. Ngaturaken salam kawilujengan, salam tetepungan, mugi-mugi silaturahim kalenggan dalu menika dados kesaenan beto manfaah lan barokah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Kagem ngawali miwiti karisma ngaji saderengipun monggo sesarengan sami sholawatan rumiyin nggih. Sholawatan rumiyin mahabbah datang panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sepisan anggenipun mau sholawat Allah membalas dengan 10 kali sholawat. Amin Allahumma. Ini hadis riwayat Bukhari. Dadasna malaikat menika laporan datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi menika fulan bin fulan membaca sholawat kepadamu dan aku sudah dijamin oleh Allah untuk membalas sholawatnya setiap satu sholawat dengan balasan 10 kali sholawat. Hadis riwayat Bukhari. Jadi sing pikanto barokai anggene maca sholawat niku mboten namung si fulan yang membaca sholawat, tapi tiang sepuh sing mau sholawat niku pikanto barokai anggene putrane mau sholawat. Jadi laporane malaikat kados ngoten niku dewau. Contoh umpamane ngeten. Kanjeng Nabi menika fulan bin fulan, umpamane contoh jeneng kula dhewe umpamane Karisma Yogi Noviana binti Bapak Tusiran Abrori. Bapak kula. Loh, lah kok bapak tok sing disebut ibune kok mboten rak yo penak bapak tok. Tenang Besti. Walaupun hanya satu nama yang disebut tapi ini sudah mencakup keduanya. Sebabnya anane bocah niku mergo ana bapak ibune. Bapak kan hamil sendiri nggak bisa. Apalagi ibunya kalau nggak ada sponsornya nggih ra dadi. Jadi senajan sing disebut salah satu ini sudah mencakup keduanya. Menika fulan bin fulan, umpamane Karisma Yogi Noviana binti Bapak Tusiran Abrori mau sholawat kunjuk panjenengan, datang panjenengan ya Rasulullah. Kula sampun dijamin diparingi wewenang kalian Gusti Allah balas sholawat menika
saben sak sholawat kanthi walesan ping sedasa sholawat. Masya Allah. Lho niki lho saenipun. Muga-muga barokah sholawat dalu niki acara dados barokah. Kula panjenengan sedaya disawang kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diakoni dados umatipun benjang kagolongaken ingkang pikantos syafaat ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Nyuwun iringan dari Regi Pro. Dengan mbak-mbak vokalisnya juga. Mic-nya ready? Oke. Niki sholawatan ketemu nadanya langsung masuk saja. Sholawat nariyah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli salatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tafariju bihil qurabu wa tuqadha bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi bi'adadi kulli ma'lum bila sarah. Allahumma sholli salatan kamilatan wa salim salaman daman ala sayyidina Muhammadin ilahi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil qurabu wa tuqadha bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasi bi'adadi kulli manumillah. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa liwat Allahumma ubat-ubat muga-muga pinaringan selamat. Allahumma ubat-ubat muga-muga pinaringan selamat. Sarep salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma kitri soke sawah soke pari Allahumma kitri soke bebek soke meri Allahumma kitri soke bebek soke meri salatullah salamullah. Sing semangat Rasulillah ala yasin billah salatullah ala yasin billah. Allahumma sehat kabeh amin. Beras akeh beras iki diamini dhisik lagi dhuwit. Beras wis durung diamini njaluk dhuwit. Beras akeh. Nah, ngono. Dhuwit akeh. Duit akeh
kanggo sangu tindak haji lan ziarah makam Kanjeng Nabi. Muga Allah paring rejeki ingkang kathah lan amberkahi. Allahumma shollatullah salamullah Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin rahimakumullah, ngaji dalu niki rutinan masyarakat Kampung Kiringan Kota Magelang setiap tahun. Anyarengi kula panjenengan sedaya anggene pengajian menika mlebet ing wulan ingkang sae. Wulan ingkang mulya nggih menika wulan Rajab. Wulan Rajab menika lawange Ramadan. Wulan Rajab menika istimewa. Kula panjenengan sedaya niki wajibing syukur dhateng nikmatipun Gusti Allah. Awet tasih pinaringan nikmat sehat, nikmat sempat, diparingi nikmat iman, nikmat Islam. Saged kepanggih kalian wulan ingkang sae, salah satu bulan yang dimuliakan Gusti Allah. Dadi Rajab niku istimewa. Napa istimewane Rajab? Istimewane Rajab sing pertama nggih menika termasuk dalam Ashhurul Hurum. 4 bulan yang disucikan oleh Gusti Allah. Salah satu bulan yang dimuliakan oleh Gusti Allah. 12 bulan utawi 12 sasi niku enten sekawan sasi, enten sekawan bulan yang disucikan dening Gusti Allah. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram dan bulan Rajab. Kalau Ramadan itu tidak termasuk dalam Ashhurul Hurum. Karena Ramadan punya sebutannya sendiri. Ramadan menika dipun wastani Sayyidus Syuhur. Raja atau ratu penghulu atau tuannya dari seluruhnya bulan. Itu bulan Ramadan. Rajab niki termasuk salah setunggali Ashhurul Hurum. Bulan yang diharamkan, yang disucikan, dimuliakan dening Gusti Allah. Wulan Rajab menika wulan ingkang kebak kesaenan. Kathah rahmat lan pangapurane Gusti Allah. Mangkane wulan Rajab niku monggo sami ngatah-ngatahaken anggene ibadah. Ingkang nglampahi ibadah kesaenan nggene wulan Rajab niku ganjarane double. Tapi menawi nglampahi maksiat niku dosane nggih double. Rajab menika saene istimewane diwiwiti mulai dari malam 1 Rajab. Malam 1 Rajab itu adalah salah satu malam yang mustajab. Maksudnya apa, Mbak? Salah satu malam yang doanya tidak akan ditolak oleh Gusti Allah. Dawuhipun Imam Syafi'i, ada 5 malam doa itu tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. 5 malam gangsa dalu napa mawon, Mbak? Setunggal nggih menika teng malam Jumat. Sing nomor kalih malam hari raya Idul Fitri. Yang ketiga malam hari raya Idul Adha. Ingkang nomor 4 malam 1 Rajab. Ingkang nomor gangsal wulan ngajeng, yaitu ketika malam nisfu Sya'ban. Itu doa diijabah kalian Allah Subhanahu wa taala, tidak akan tertolak. Makanya malam 1 Rajab kolomben ngata-ngata kena gini ndedonga nyuwun dateng Allah Subhanahu wa taala, terutama donga niku sing nalikane wulan Rajab utawi melebet ing wulan Rajab, dawuhipun Kanjeng Nabi donga sing paling utama nggih niku, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana waghfir lana dzunubana. Sareng-sareng Allahumma
lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna maghfir lana dzunubana. Nyuwun dhateng Gusti Allah. Ya Allah, paringono berkah kepanggih kalian bulan Rajab. Paringono kesempatan saged kepanggih kalian bulan Sya'ban lan saged manggi bulan suci Ramadan saged ibadah kanthi sae ya Allah. Lan donga napa kemawon donga sing sae. Malam 1 Rajab diijabah kalian Gusti Allah, dibacotaken teng tanggal 1 Rajabnya puasa sunah. Poso sunah ing wulan Rajab sedina niku luwih apik ketimbangane poso sunah sesasi wutuh tenggene wulan-wulan di luar 4 bulan yang diharamkan dening Gusti Allah. Jadi poso sedina tenggene 4 bulan yang diharamkan Allah, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Nah, termasuk Rajab. Sedina tok gelem poso sunah. Niki sedinane luwih apik, luwih utama tinimbangane umpamane jenengan di luar patang sasi niki. Tapi Ramadan mboten diitung. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Di luar 4 bulan ini jenengan poso sesasi wutuh umpamane poso sunah. Sik luwih apik poso sedina tengene sekawan wulan niki ndek. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram lan wulan Rajab. Tapi puasa 1 hari di bulan Ramadan itu tetaplah yang utama dan tetap yang lebih baik daripada puasa sunnah 1 bulan penuh di bulan-bulan yang diharamkan oleh Gusti Allah. Maksudnya aja krana mburu sing sunnah sing wajib malah lali. Halo. Poso sunnah semangat malah sing poso wajib gak gelem nglakoni blas. Kuwalik, Bos. Sing wajib tetep utama dibarengi dijangkepi kalih sing sunah. Napa meneh niki Rajab sing tasih gadah tanggungan utang kodok poso di tahun yang kemarin Ramadan tahun kepungkur, ayo monggo niki ndang cepet disaur. Jangan sampai urung sempat nyaur poso wis ketemu dengan Ramadan berikutnya. Niki jenengan boten namung tanggungan kodok puasa saja, tapi nggih kudu bayar fidyah. Makanya niki kesempatan poso sunah niki dimanfaatkan dengan baik. Poso ini diniati kodok poso Ramadan tahun lalu, tapi jenengan yo entuk barokah ganjarane oleh poso sunah tenggene wulan Rajab. Ganjarane double mening. 1 Rajab, syukur nek saged poso sunah Rajab itu di tanggal 1 sampai tanggal 10. Nek iso. Lah nek mboten saged Mbak, ya paling gak ki ya 1 kali 10. Lah nek umpamane salah sijine angsal Mbak, boleh. Tanggal 1-nya boleh atau tanggal 10-nya boleh. Lah nek umpamane siji ngantek teko tanggal 10 dereng sempat poso Mbak. Jelalah sik alangan kok Mbak. Males. Pian mumet oh ya. Piantun putri biasanya kan berhalangan, mungkin haid dan lain sebagainya. 1 tanggal 10 sampai 10 dereng saged poso sunah ya Mbak. Ya poso Ayamul Bait pertengahan bulan. Syukur poso Ayamul Bait niki diistiqomahi saben bulan. Lah nek pas Ayamul Bait ki jelalah kelalen lho Mbak, lah wong kalendere wis nggo buntel tempe dadi kliwat. Poso Senin Kemis. Selama masih bulan Rajab. Lah nek kliwat kabeh Mbak, yo kliwat arep diapane neh? Ya poso neh tahun ngarep nek sik urip. Nek muga-muga sedaya diparingi panjang umur. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Lho kenapa kok tanggal 10 Mbak? Lah niki lho. Istimewanya Rajab yang kedua adalah Rajab itu adalah bulan kelahiran pertamanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho Kanjeng Nabi ki lahir ping pinten lho Mbak? Ya secara fisik ya ping pisan. Nggih menika ing wulan Rabiul Awal tanggal 12 sasi mulut. Tapi kok niki Rajab dipun wastani kelahiran pertama nih Kanjeng Nabi Mbak? Sebab ing malam 10 wulan Rajab Ibu Siti Aminah kalian Sayyid Abdullah niku kumpul
Nalikane kumpul Allah Subhanahu wa taala menitipkan nurnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing rahimipun Ibu Siti Aminah. Dadi nurnya, cahayanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dipun titipaken Gusti Allah wonten ing rahimipun Ibu Siti Aminah ketika malam 10 bulan Rajab. Makanya mulai malam 10 Rajab syukur ya diwiwiti sadurunge lan sak teruse diisi komai seneng kok anggene maos sholawat. Menawi malam 11 Rajab anggenipun maos sholawat kagem hormat wontenipun nurnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki istimewanya luar biasa Rajab menika. Lah istimewane Rajab malih napa nggih niki? Rajab loro sing mustajab. Loro sing mustajab niku napa, Mbak? Loro sing mustajab niku nggih menika Isra wal Mi'raj. Kenapa Isra Mi'raj, Mbak? Isra Mi'raj terjadi pada tanggal 27 Rajab. 17 niku loro karo 7. Ini bukan napa niku angka sekedar angka. Tapi niki sudah diskenario oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sangat matang. Loro niku bumi lan langit. Loro niku Isra wal Mi'raj. Loro niku Gusti Allah lan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 7 niku pituduh petunjuk Kanjeng Nabi sowan dhateng ngene ngersanipun Gusti Allah melalui peristiwa Isra lan Mi'raj, perjalanan darat dan juga ke langit. Saperlu nampi pituduh petunjuk dalane swarga saking Gusti Allah. Nggih menika salat 17 rakaat. Menawi 17 rakaat niki dipun lampahi kanthi salat berjamaah ganjarane tikel 17 derajat. Masya Allah. Di suatu malam di bulan Rajab Allah memanggil Nabi Muhammad untuk menerima wahyu sholat sehari semalam 17 rakaat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha. Subuh 2 rakaat, zuhur asar 4, maghrib 3, isya 4. Jangan sampai lupa tanggal 27 pada bulan Rajab kita peringati itu hari Isra Mi'raj. Jenengan hafal, Bu? Mboten. Niki biasane anu lho, lagune bocah TPA. Lagune bocah TPA teng SD itu biasanya diulang niki. Di suatu dijawab. Ora apal kok jawab, Mbak. Jare mbok menawa nek gurine tok roh. Di suatu malam di bulan Rajab rada irih mawon. Lek anu rada irih mawon kersane mireng lho. Nah, soalnya karisma niku ayu-ayu nek bengi rada budek Mas ngene. Di suatu malam di bulan Allah memanggil Nabi Muhammad untuk menerima wahyu sing banter sehari semalam 17 pinter dari Masjidil Haram ke Masjidil
dari Masjidil Aqsa ke Sidratul wis rakyat anggurine tok pokoke. Subuh 2 rakaat, zuhur asar 4, maghrib isya. Jangan sampai tanggal 27 di bulan Rajab kita peringati itu hari. Tepuk tangan. Tepuk tangan anak-anak. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi Kanjeng Nabi sowan dhateng Gusti Allah. Peristiwa Isra Mi'raj. Isra niku perjalanan darat, Mi'raj niku munggah teng langit. Kanjeng Nabi perjalanan mulai dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, transit dulu nang rest area Masjidil Aqsa. Kanjeng Nabi dioperasi kalian malaikat Jibril, dibelah dadanya, dikeluarkan hatinya, dibersihkan dengan air Zam-Zam, disuceni ndamel toya Zam-Zam. Loh, Kanjeng Nabi kok atine didalaken lho, Mbak? Kanjeng Nabi atine napa reget mboten? Kanjeng Nabi niku maksum, resik, mboten gadah dosa. Atine paling apik, atine paling resik. Ora ana niatan buruk, enggak ada niatan jahat. Kanjeng Nabi niku mon titele mahfud, enggak mungkin berbuat dosa. Tapi Kanjeng Nabi pernah berada di rahimnya manusia dan pernah meminum air susu dari manusia yang lain. Nggih menika Suwaibah, budaknya Abu Lahab, dan juga Halimatus Sa'diyah. Wedine ketutan barang ingkang boten sae saderenge sowan dhateng Gusti Allah mula disuceni rumiyin. Ini adalah operasi yang kedua. Operasi pertama Kanjeng Nabi niku nalikane umur usia 4 tahun dioperasi kalian malaikat Jibril. Dikeluarkan hatinya, diambil kecil gumpalan darah niku ketutan getih saka iblis, mula diambil sifat buruk, diambil niku perkara sing mboten sae. Lah kula jenengan sedaya dadi menungsa asline ati gumpalan cilik ketutan iblis ki enek pengumuman. Percaya ora percaya, makane yen sewu dhewe dadi menungsa ki lumrah ya. Kadang-kadang ki duweni rasa gelo, duweni rasa mangkel, duweni rasa iri, duweni rasa dengki, kadang duweni dendam, kudu larek ngamuk, leh nesunan, duweni sifat serakah. Nggih mboten? Iblis kuwi pengumuman. Bagian ini dari Kanjeng Nabi Muhammad sudah diambil kali malaikat Jibril, sudah dibersihkan. Nalikane operasi yang pertama usia Kanjeng Nabi 4 tahun. Mantun dioperasi yang kedua datang Masjidil Aqsa, Kanjeng Nabi sowan datang Gusti Allah, perjalanan Mi'raj munggah teng langit sabitu, bacot datang Sidratul Muntaha, langsung datang ngene mustawa. Sowan datang Allah Subhanahu wa taala. Isra Mi'raj ini kejadiannya hanya 1 malam saja. Secepat kilat. Padahal ngapunten, Mekah Palestina itu jarak tempuhnya 1200 km. Zaman semono pesawat dereng enten. Mekah tenggene Madinah jarak tempuh 500 km. Niku mawon nek numpak bis butuh perjalanan kurang lebih 6 sampai 8 jam. Umpamane numpak kereta cepat, kereta Haromin itu sekarang kurang lebihnya 2 jam. Niku padahal wis numpak kereta cepat 500 km. Ini Mekah Palestina 1200 km lebih jauh. Durung munggah ning ngene langit sapi itu medon malih to donya. Kanjeng Nabi hanya melakukan 1 malam saja. Gak masuk akal. Di luar nalar akal manusia. Apa mana zaman semanten dereng enten pesawat kereta cepat. Entene nembe jaran unta keledai. Arep keledai. Perjalanan Mekah Palestina numpak jaran unta keledai butuh waktu antara setengah sampai 1 bulan. Loh niki Kanjeng Nabi kok sewengi kok saged, Mbak, saged.
Sebab dunia ini ada dua proses. Ada proses kauniyah, ada proses robbaniyah. Kauniyah itu proses yang bisa dinalar oleh akal manusia, itu kauniyah. Anane bocah krana ana bapak ibune. Anane banjir kuwi ngono mungkin akeh napa niku selokan sing mampet atau mungkin kaline sing kotor, sing kebak sampah karena manusianya suka membuang sampah sembarangan, mungkin. Anane banjir bandang Sumatera mergo kathah ilegal logging. Alas-alas digunduli, dibabati. Akhirnya nggak ada resapan air. Kadang-kadang di napa niku kota-kota, daerah-daerah di sekitar kita sing dhisik gak tahu banjir. Lah saiki mu ya kena banjir. Banyak mergane napa? Ya banyak rumah-rumah semakin bangunan-bangunan yang banyak berdiri semakin banyak. Ora dibarengi kali wit-witan sing ditandur. Nah itu yang menyebabkan banjir. Logika saged dinalar. Lah kok iso gunung niku meledos karena tekanan bumi semakin kuat. Nalar. Akhirnya meledos. Nalar. Ya padha karo menungso. Anane ngamuk niku kadang-kadang mergo atine wis kadung sumpah. Wis ngempet wis ora iso ngempet. Akhirnya nesu. Itu manusia. Jadi akibat karena adanya sebab bisa dinalar itu kauniyah. Beda dengan robbaniyah. Robbaniyah itu adalah proses yang terjadi hanya karena maunya Gusti Allah. Nggak bisa dinalar oleh akal manusia. Contohnya napa? Sing jenenge bocah lahir niku mergo ana ibune kali bapake. Tapi kenyataannya apa? Nabi Isa alaihissalam terlahir dari manusia yang suci. Urung tahu kedemok kali piyantun kakung. Nyatan Ibu Maryam saged hamil. Ini proses robbaniyah. Nabi Adam alaihissalam tidak ada ayah, tidak ada ibu. Tercipta Nabi Adam karena robbaniyah. Allah yang punya kehendak. Lumrahe jenenge bayak lagi lahir niku isone namung nangis, ngomong urung iso. Tapi ngapunten, ada bayi lagi lahir iso ngomong. Sinten pertama? Bayinya Ibu Dewi Masitoh, pembantu anak perempuannya Raja Fir'aun. Sing nomor kali bayinya Nabi Isa alaihissalam, anak Ibu Maryam. Sing nomor telune bayinya seorang pelacur dalam kasusnya Juraij. Ini bayi lagi lahir langsung iso ngomong karena Allah yang punya kehendak. Termasuk Isra Mi'rajnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gusti Allah sing gadah karep. Buktine napa Mbak? Gusti Allah ndawuhaken ing surat Al-Isra ayat 1. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas sami'ul basir. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya pada suatu malam, mulai dari Masjidil Haram hingga ke Masjidil Aqsa yang telah kami berkahi sekelilingnya. Infak. Waduh, mboten ngendikan wiwit awal kula wau Bapak. Menawi paring catatan dan kula wiwit ngajeng kula pados nikit awal mau Pak. Wangsul malih. Yang telah kami berkahi sekelilingnya agar kami perlihatkan kepadanya sebagian dari tanda kebesaran kami, kebesaran Gusti Allah. Sesungguhnya Allah Maha melihat lagi Maha mendengar. Lho niki lho, Isra Mi'raj niku kuasane Gusti Allah. Kanjeng Nabi diundang kali Gusti Allah sing nyepakne fasilitas ya Gusti Allah. Fasilitasnya napa? Ditumpakne tumpakan saking swarga jenenge buraq. Muga-muga kula panjenengan sedaya besok iso numpak buraq. Manggon ning swarga kabeh sareng kali Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Buraq niku saka tembung al-barqu, artinya kilat cahaya.
Kalau rumus percepatan cahaya per 1 detik sama dengan 300.000 kilometer. Berarti Palestina, Mekah Palestina jarak tempuh 1200 km. Kanjeng Nabi numpak buruk namung butuh waktu 1/200 detik saja. Kedep urung sampai melek wis sekonggon. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Sesungguhnya jika Allah mengendaki sesuatu tinggallah dia berkata jadilah, maka jadilah sesuatu itu. Kanjeng Nabi suwan dateng Gusti Allah. Kepanggih kalian Gusti Allah. Nalikane Gusti Allah kepanggih Kanjeng Nabi kepanggih kalian Gusti Allah, Masya Allah. Percakapan mesranya diabadikan wonten ing tasyahud akhir. At-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Gusti Allah secara khusus mengucapkan salam datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keselamatan, penghormatan, rahmat, kebaikan semuanya adalah milikmu ya Allah. Secara khusus Gusti Allah menyambut assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Semua keberkahan keselamatan untukmu wahai Nabi Muhammad. Tapi Kanjeng Nabi niku mboten serakah. Berkah saking Gusti Allah, rahmat keselamatan saking Gusti Allah. Kanjeng Nabi kepengin sedaya umat saged ngraosaken. Makane Kanjeng Nabi anggenipun jawab assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Untuk semua makhluk sedunia ingkang soleh niki lho tresnane Kanjeng Nabi datang sedaya umatipun luar biasa. Lan alikali Kanjeng Nabi kepanggih kalian Gusti Allah, Kanjeng Nabi didangu kali Gusti Allah Muhammad dalem Gusti. Mumpung ketemu karo aku Muhammad nyuwuna apa wae sing dadi penjalukmu bakalan tak turuti Muhammad. Ibu. Halo. Jenengan kira-kira nek ditari Gusti Allah nyuwun apa wong Magelang? Wong Kiringan. Tak turuti apa wae penjalukmu. Kira-kira jenengan nyuwun apa, Bu? Nyuwun apa? Kok duit, sugih, selamat, njaluk swarga. Ngoten nggih. Nyuwun ayem, Pak. Bojo, takoni urung wis bojo. Oh, dereng bojo. Tambah. Ya Allah, siji rantai wis njaluk tambah. Niki njaluk apa Pak? Bojone tambah. Sugih. Penak. Berarti untuk kepentingan pribadi. Tapi Kanjeng Nabi ternyata tidak egois pengumuman. Muhammad jalu lho mumpung ketemu karo aku Muhammad. Mboten Gusti, kula kepanggih kalian panjenengan kemawon sampun marem. Sampun kathah ingkang kula tampi nikmat saking panjenengan ya Allah. Tuh, Muhammad kudu njaluk. Mumpung ketemu karo aku Muhammad, aja kuwatir ora tak turuti, mesti tak turuti Muhammad. Menawi ngaten Gusti kula namung nyuwun setunggal kemawon. Apa kuwi Muhammad? Kula namung nyuwun sedaya umat kula benjang saged mlebet swarga panjenengan. Tak turuti Muhammad, kabeh umatmu besok bakalan mlebu swargaku. Amin Allahumma. Tapi ana syarate lho Muhammad. Loh, syarat Gusti, syarat. Arep mlebu kerja enek syarate kok Muhammad. Apa meneh arep mlebu swarga? Ada syarat dong. Syarate napa Gusti? Siji, umatmu umure ra akeh, ora dawa-dawa Muhammad. Ndek-ndek. 100 punjul arang-arang, kuwi bonus Muhammad. Wong Kanjeng Nabi mawon yuswane 60 punjul titik kok nggih mboten. Ora tekan 70 apa meneh 65 ora gedo kok. Nggih 100 punjul titik. Bonus niku bos. Arang-arang. Umatmu umure ra dawa-dawa, wonge cilik-cilik Muhammad. Cilik-cilik. Ndek-ndek. Sing kepindhone syaratnya yen kepengin mlebu swarga kudu gelem nglakoni salat 50 wektu.
Sendika dawuh Gusti. Loh, lah tapi umat kula kok tiange kok ndek-ndek wedale umur mboten dawa-dawa to Gusti. Panjenengan niku napa mboten tresna kali umat kula? Lho, iki aja salah tampa dhisik lho Muhammad. Donya iki nggon-nggonane godho. Dunia itu tempat cobaan. Dunia itu tempat ujian. Menungso nek gak kuat imane, keblinger kesenengan urip ning alam donya tapi nek mung maksiat tok. Kesuwen ning neraka Muhammad. Apa meneh nek umure tuwa mau dienggo maksiat ra tau ngibadat. Tekan pati ra tobat. Ngoyot ning neraka awet permanen. Sakno. Aku saking tresnane ning umatmu lho Muhammad. Makane umure tak gawe ora dawa-dawa iki perlune ning neraka ora kesuwen. Syukur wong kang kuat, wong kang alim, gak usah menggok ning neraka rasa transit langsung bablas swarga ben cepet ndangan. Oh ngaten Gusti. Sendika dawuh. Mangane nuwun sewu dhewe iki umure ora dawa-dawa. Cara ngampun lho, satu hari akhirat itu perbandingannya. Satu hari akhirat itu sama dengan 1000 tahun dunia. Mula ya Ramaidon nek awake dhewe urip niki namung sedhela niku ya bener ora kleru. Cara hitungan akhirat umure kula jenengan sedaya niki janjane ngoten ora ana sedinane urip tengene akhirat. Mungkin sak jam ngoten mawon dhewe umure gak tekan, mungkin hanya setengah jam saja umur kita niki. Cara hitungan urip akhirat karena 1000 tahun di dunia niku namung sedina dhateng ngene akhirat. Ya Allah, maka hidup ini singkat. Manfaatkan dengan sebaik mungkin. Dunia itu tempatnya ujian, ladang akhirat. Nandure ning alam donya ngunduhe besok dateng akhirat. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan kehidupan dan kematian untuk menguji iman kalian. Siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya? Kanggo nguji imane menungso. Hufatul jannati bimakari wa hufatin nari bisyahwati. Swarga niku panggonane barang sing ora disengeni, neraka panggonane syahwat. Donya niku pengen mlebu swarga, ya Allah. Swarga niku panggonan barang sing ora disenengi. Contohnya napa? Ya salat, ngaji, tumindak apik, zakat, sedekah. Loh, ora tumindak apik to, Mbak? Apik kanggene wong kang iman. Apik kanggene wong sing gelem nglakoni. Tapi nek kanggone wong sing seneng tukang maksiat, ngeten iki digedhingi. Nggih napa mboten? Nyatane ngakune agama Islam ra salat ya pirang. Ketoke sugih tapi cetil ya akeh. Ketoke gelem salat tapi ya maksiate jalan terus nggih wonten. Ya Allah, ketoke ya gelem sregep salat jamaah tapi senengane celatut, senengane fitnah, senengane buka aib wong ya pirang. Dunyane wis akeh tapi sik doyan nganakne dhuwit bareng ya ana. Nggih napa mboten? Langke. Ya Allah, lan neraka niku panggonaning syahwat, barang mungkar lan maksiat. Nek dijak ngibadah ngono angele ra umum, tapi nek dijak nglakoni maksiat utawa nek mung trimo hiburan tok ngono semangat rasa dijak budal dhewe. Nggih napa mboten? Iya. Suwarga tansah mengolawangi dicawesake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik amale rikala urip ana donyane. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Menungso niku kadang-kadang padha gak sadar. Menungso niku bakale ngunduh wae pangarti. Sing nandur bakale ngunduh, sing gawe bakale nganggo. Ya Allah, ya Allah, tumindak becik, tumindak Allah. Niku ana catetane dateng ngersane Gusti Allah. Ora ketang cilik, ora ketang sethithik. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin
syariyarah tumindak becik lan tumindak Allah rakitang secitik. Ada catatannya dan ada balasannya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi menungso zaman saniki niku kata sing padha sembrono, seolah-olah urip nang alam donya niki saklawase. Padahal wis diemutaken sing jenenge urip ning gone alam donya ki sedhela, sak wayah-wayah menungso bakale mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa pasti akan mati. Saben-saben sing kanggonan nyawa mesti bakale mati. Tapi yang berat kan bukan perkara kematiannya, sing abot niku pertanggung jawabannya. Mlebu kubur adalah awal kehidupan akhirat, dimulai yang namanya pertanggung jawaban. Makanya mulai ning jero kubur niku kula jenengan sedaya wis mesti bakal ngadepi malaikat mungkar nakir. Ana interview pengumuman. Interviewne donya ngoten sing jawab ilat lan interviewne kubur. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Sing jawab sines ilat. Lambe niki dikunci rapet, sing jawab tangan sing dadi saksi sikil. Terus putih tangan niki lain jawab, sikil niki lain dadi saksi. Gumantung tumindake kula panjenengan sedaya nalikane urip. Mangkane jeng Sunan Derajat ngemutaken ing salah setunggale pepalipitune, jroning suka kelawan suka kudu tetep tansah eling kelawan waspada. Ya Allah, ya Allah, hati-hati mawon setengah saka slamet apa menene ora ngati urip aja sembrono, sing padha waspada. Rezeki pati siji bondo napa niku siji pati loro jodoh telu ayu papat pangkat lima bondo. Allah segala penentunya. Awake dhewe urip niki lho, diparingi nikmat, diparingi urip, diparingi sugih, diparingi pangkat derajat, diparingi ketenaran, itu hanya sekedar hak pakai, bukan hak milik. Mong diampili tok, sak wayah-wayah mesti dipendet kalih sing ngampili nggih menika Gusti. Maka mumpung masih kita pegang, dimanfaataken kanthi sae. Tapi zaman saniki wong niku diparingi nikmat ora digawe kanggo ibadat, ora tambah taat malah dienggo maksiat. Makanya Ramayuda musibah bencana sekarang terjadi di mana-mana. Nggih napa mboten? Gempa bumi, tanah longsor, banjir bandang, gunung meledos, segara mubal, lesus prahara gede, wabah penyakit dan lain-lain. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum. Musibah yang menimpamu adalah disebab oleh perbuatan tanganmu sendiri. Polae menungsane. Ya Allah. Donya tok lali karo akhirat. Lho kaya sampean ora butuh donya lho, Mbak. Lho aku ya butuh donya lho, Bos. Dhewe ra duwe donya ya mumet lho. Tapi golek donya niku aja nganti ninggal kewajiban. Lho jaman saniki wong niku golek donya ninggal kewajibane, malah golek donya niku nerak aturane sing duwe donya. Nek perkara donya kabeh wong butuh, dhewe gak duwe donya ya mumet to. Karisma niki omahe Madiun. Wit dek wingi pun budal. Acara Indramayu lajeng Tegal terus dateng ngene mriki sesuk ning ngene Rembang. Aku nek gak gawe donya apa ya teko nggon. Mobil ki ya donya kok. Ngadeg nang mriki lho, kula nek gak gawe donya disawan ndak patut blas. Pakaian iki ya donya. Pengen tindak haji, pengen tindak umroh, yang gawe donya. Duit ki donya, pesawat kuwi ya donya. Bahkan sholat pun kita juga menggunakan dunia. Tapi donya golek kanthi cara sing bener, aja ngoyo-woro. Kebanyakan wong zaman saiki golek donya ngoyo-woro, menghalalkan berbagai macam
Cara walang-walang dijual, ora peduli haram halal, mbok sepatu, mbok sandal, mbok plastik, mbok terepan, mbok guling, mbok bantal, mbok kodhok, mbok kadal, pokoke ora konangan kolu diuntal. Mulane ya nyengkal, so nikmati ya kial-kial. Alhamdulillah. Ya Allah, ya direwangi korupsi, direwangi nganakne duit, mangan barang riba. Lho kaya ngono kuwi lho ya Allah. Ya Allah. Menungso jaman saiki dijak apikno dielekne iki ndableke ra umum. Kadang mlebu kuping tengen metu kuping kiwa. Wes bablas. Ayo Kang wis tuwek ndang tobat cerewet. Dosa tak tanggung-tanggung dhewe kok kono sing juweh. Kaya kowe ra duwe dosa to, Kang. Padha duwe dosane lelah-alah introspeksi dhewe ae, rasa nyelikne aku. Malah ngono ki piye? Ora aku ya mau ngajak, aku ki ya duwe dosa. Tapi kan aku mengingatkan karena mencintaimu. Dhewe iki padha menungsane padha wong Islame. Wajibane kuwi ngono aweh pepeling kok. Aku ya mung elek-elek. Le momben kuwi ndang mari, wis tuwek awakmu bengkring pisan. Kowe iki kleru. Aku omben ki manut dawuh Kiai, urip nang alam donya jare mampir ngombe, makan aku omben. Ini malah kentruk iki. Loh, ora ngono. Lu ngombe iki ayo ngombe sing halal wae pirang-pirang kok malah ngombe sing ndadekno mendem. Ora sing kuwi. Ndang dilereni ndang mari. Engko nek wis mati ning jero kubur njaluk urip wis ora iso. Kaya tau mati. Ngono piye, Jal? Ya Allah, angele dijak apik. Sing cah nom-nomi barang ya ngono. Dielekne api-apian malah nantang. Lanang wedok urung rabi. Hati-hati lo ya, aja senengane ning peteng-petengan. Demite akeh. Awas lho nek meteng, malah nantang kok piye. Meteng ya ben. Meteng-metengku dhewe kok kono sing cerewet. Makane jaman saiki akeh bayi lahir tanpa Papa. Bareng bayake gede takon, "Bu, bapakku siapa?" Ibune bingung jawab, akhirnya jawab sak candake jarene bapakmu wong kiringan kono. Ya Allah, mboten. Coba kawan dengar apa jawabnya ketika dia kutanya mengapa bapak ibunya telah lama mati ditelan bencana tanah ini. Sesampainya di laut ku kabarkan semuanya kepada karang, kepada ombak, kepada matahari. Tetapi semua diam, tetapi semua bisu, tinggal aku sendiri goyang. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Katanya om saya kan begitu. Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu bangga dengan dosa-dosa sing dilakoni. Iki manungsa jaman saiki. Nek dilekne perkara becik angel tumindak dosa ora krasa malah pamer. Pamer iki saiki sing dipameri ora tangga, media sosial, Bos. Dadi sak donya weruh kabeh. Nggih napa mboten? Ya Allah, berzina saikimu gandeng bojone wong pamer media sosial. Kathah ngoten niku. Bahaya. Lho saiki mu pelakor iki malah terang-terangan lho piye. Malah lagune jarene bojomu sesuk. Lho apal to? Jare bojomu sesuk tak silih. Ya Allah, bojo sahil saiki mau ayu kaya apa? Kalah karo melakon koyo ngono kuwi. Ya Allah, ya Rabbi, donya kahanane saiki ora karuan keserakahan manusia menyebabkan banjir bandang sing dipikir mung wetenge dhewe panguwasane adi guna. Ya Allah, kula panjenengan sedaya kali Gusti Allah janjane pun diemutaken. Bismillahirrahmanirrahim. Al-A'raf 96. Walau ahlal qura aman
wa taqaw la fatahna 'alaihim barakatim minas samaa'i wal ardh walakin kadzabu faqadnahum bima kanu yaksibun. Jika sekiranya penduduk negeri itu beriman bertakwa kepada kami, kepada Allah, maka akan kami limpahkan kepada mereka berkah dari langit dan bumi. Tapi mereka mendustakan ayat kami, sehingga kami siksa mereka disebab oleh perbuatan mereka itu. Lamun penduduk negeri ki gelem yakin iman lan taat manut tegese takwa karo apa sing dadi perintahku, perintah Gusti Allah. Mula ingsun bakal paring berkah marang dheweke, berkah saka langit lan bumi. Ning sanyata menungsa padha cidra karo apa sing dadi perintahku, mula ingsun siksa dheweke krana polahe dhewe. Sekarang itu maraknya yang namanya perzinahan, maraknya yang namanya pembunuhan, pertikaian, persaingan yang tidak sehat. Ya Allah, akeh perselingkuhan dalam kehidupan rumah tangga. Ora eling biyen nalikane manten nanyar, dirimu hanyalah untukku dan untukku, diriku hanyalah milikmu. Leh muni jarene kaya ya abang-abang semut mas pecah gesang kula pokoke tumut. Apa ya lede omah gendeng disaponi abot enteng ayo dilakoni. Sapoyo lara sapoyo pati sapoyo mulya bareng mukti tobat kaya ya. Bojone ketok tuwek ketok nglomprot sithik ngono wae ora montok kaya nalikane manten anyar langsung minger golek liya. Padahal dhisik jari lek muni cuma jak nyanyi semangat. Sayangku cuma cintaku di dunia ini. Rasa dikendangi. Ya Allah, ngono kuwi. Sing wong wadon lho jaman saiki ya ngono. Ya Allah, dhisik manten anyare makan sepiring berdua. Dulang-dulangan. Bareng saiki jak makan sepiring berdua gak gelem rawarek. Makan sepiring berdua wetengku keluwen ya Mas. Sing tak ayahi ning omahe pirang-pirang. Bojo ngekeki dhuwit belanja kurang. Iya, bojo langsung tendang minggat toh. Ada uang abang disayang, gak ada uang abang. Tiang mriki nggih ngoten niku? Oh, nggih, ya Allah. Ora eling dhisik jarene manten anyar munine aku mau walaupun hidup asal cinta takkan pernah terbagi. Pret. Malah kurang duit belanja tinggal bojo kerja malah awe-awe. Pir sopir aja nengah-nengah, pir mampir mumpung bojo kuraning. Alah ke apa to ki? Di saera petuk bojo sedeloke bingunge ra umum, tinggal kerja lagi setengah hari diteleponi ayang embe pulangnya jam berapa? Kenapa toh sayangku aku rindunya padamu kasih rindunya hatiku sudah tak tahan aku cinta kepadamu bersemilah dalam hatiku oh kasihku oh ya Allah tere li hum hai ji hong dong kosi. Jangan tepuk tangan. Apa artinya tepuk tangan gak ada saweran? Loh.
Oh Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dijaga kebersamaan kesetiaannya, istri itu ridhonya terletak pada suami. Mulane sing kakung sing ngajeni nggih Ibu. Halo. Halo. Hai. Kalau aku bilang hai bilangnya halo dong. Iya, kalau aku manggilnya halo Pak jawabnya hai. Halo. Hai. Alhamdulillah saya melek kabeh. Ya Allah, ridhonya istri itu terletak pada suami. Wong wadon iku golek swarga gampang Bu asline nek gelem nglakoni ngoten. Napa? 5 wektu sing wajib aja nganti ditinggal. Posone sing wajib dilakoni. Bar niku napa? Menjaga kehormatan diri, menjaga kehormatan suami, taat kepada suami selama suami orang ngongkon maksiat. Besok hari milih nang akhirat mlebu swarga lewat lawang ngendi mawon. Amin Allahumma. Allahumma. Tapi ngapunten Pak, suami pengen dihormati, pengen diajari kali istri. Didiklah istrimu dengan baik. Senangkan hatinya. Muliakan hidupnya. Ojo cekel karo bojo Pak. Piyanten kakungi pengen dihormati karo wong wedok. Ojo lamis, ojo egois, dompet ojo nganti tipis. Rumus ya Pak. Ojo egois. Rumah tangga itu bukan paling tapi saling. Saling melengkapi, saling menerima, saling menyempurnakan. Jangan menuntut kesempurnaan dari pasanganmu karena diri kita masih jauh dari yang namanya kesempurnaan. Nggih napa mboten? Ojo egois. Ojo napa niku? Ojo egois. Niku. Terus saliyane kuwi napa? Ojo lamis, jaga kesetiaan. Dompetnya aja nganti tipis. Nyambut gawe sing temen. Apapun pekerjaannya sing penting halal. Sing loman kali bojo, insyaallah Gusti Allah bukakno dalan rezeki. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Tapi dadi wong wedok aja kakean tuntutan. Paringi pira-pira karo bojo titik syukuri alhamdulillah. Oke yo alhamdulillah, bojo kok rezekine lagi seret dongakne sing apik. Lho ngoten, rumah tangga ki sing rukun, insyaallah Gusti Allah maringi dalan rezeki sing penak. Allahumma. Bojomu kok mbok seneni ae, sing lanang akhire atine mangkel. Lho iku dadene rezeki sing seret. Dongakne sing apik nggih Ibu. Nggih Bu. Nek sing kakung gak iso maringi rezeki akeh nang ngone bojo, Pak, kerjakan rumah tangga itu berdua, Pak. Selesaikan masak isa-isa humbah-humbah resik-resik omah ngopeni bocah ki tandangi bersama-sama Pak. Aja wis kerja ning ngene njaba tekan ngomah mau dolanan HP rokokan njaluk diwedangi bar kuwi turu nglekar. Bojo kesel ngopeni bocah ra gelem ngewangi blas. Aku sedih. Ya Allah. Ngopeni bocah yo ngono gawene wong loro ki yo ngopeni wong loro to ya. Loh, seorang suami niku gelem nyandak sapu, gelem nyandak pel-pelan, gelem melu isa-isa, gelem melu masak, nandangi rumah tangga bersama-sama. Itu adalah seorang suami sing ngerti sing paham ilmu fikih yo ngono kuwi. Paham akan kewajibannya sebagai seorang suami. Muga-muga anak turun kula panjenengan sedaya nek lanang dadi bocah sing sholih sing tanggung jawab, nek bocah wadon dadi bocah wadon sing sholihah entuk jodoh ya sing sholeh sing iso nresnani kanthi sae nggawa donya akhirat kanthi becik. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Hati-hati, hidup ini singkat. Mula mumpung masih hidup fasabihul khairat, berlomba-lomba ing kesaenan. Sawah ombo mati ora digawa, omah gedhong mati ora digendong, bojo ayu bejane sing nemu. Idza mata benu adama in qatu amalu illa min salatin shadaqatin jariyatin aw ilmun yuntafa'u bi awalatun sholihun yad'ula. Anak Adam mati kabeh ilang kecuali 3 perkara, sedekah jariyah, ilmu manfaat, anak solih lan lihah ingkang kersa ndongaaken tiyang sepuh. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Kula yakin sing rawuh niki sedaya kepengin keturunane sholih lan sholihah. Amin Allahumma. Amin. Jangan hanya sekedar kula panjenengan sedaya dadi wong tua niki nuntut anak kudu dadi bocah sholih sholihah. Tapi kita sebagai orang tua juga harus menuntut diri kita dadi wong tua ingkang sholih lan
liha. Orang tua yang bertanggung jawab memberikan contoh teladan akhlak dan ibadah ingkang sae. Karena orang tua itu adalah sekolah pertamanya seorang anak. Kiblate anak niku wong tua kepengin putrane sae, didik putrane kanthi sae. Putrane pengen sregep salat, wong tuane kudu gelem nyontoni salat. Napa malih wong tuane pengen salih-salihah gelem ngaji. Ayo monggo wong tuane ya kudu gelem belajar ngaji. Wis tuwek Mbak Hilal kula ampun kedul. Nek mboten mampu titipkan datang para ustad-ustadah, para ulama lan para kiai ben dadi santri, besok ben tetep dadi umate Kanjeng Nabi. Seandainya duweni kemampuan mulang putrane ngaji, ayo monggo tetep cedhakno karo para ulama lan para kiai. Al ulama warasatul anbiya. Para ulama para kiai warising para nabi. Lebetaken datang TPT, pondok pesantren, madrasah dinia. Kudu bisa ngaji, jangan hanya bangga putrane pinter matematika, bahasa Inggrisnya jos, tapi ngaji ra iso. Mlebu kubur besok sing ditakoni malaikat ora bahasa Inggrismu bijine pira. Halo. Hai. Ngaji ra iso takoni karo malaikat, sapa pangeranmu? Pangeran Diponegoro. Sapa imammu? Imam Bonjol, moncrotmu. Termasuk wong tuane barang. Nauzubillah. Niki enten TPT yang terdekat TPT Al-Inayah. Kudu bisa ngaji maca Al-Qur'an. Kula panjenengan sedaya niki ngarep-ngarep syafaate Kanjeng Nabi, tapi ya pengen mulai ning jero kubur ora disiksa. Mangkane ben entuk syafaatul Qur'an, ayo monggo keluargane dihiasi kanthi seneng maca Al-Qur'an. Nawiru manazilakum bis sholati wa qiraatil Qur'an. Sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Qur'an. Putrane titipaken dateng ngene TPT ki ono Al-Inayah. Napa dateng ngene pondok pesantren, napa dateng Madin, silakan kudu bisa ngaji supaya pikantos syafaatul Qur'an. Syafaatul Qur'an iku syafaat ning jero kubur ben ora disiksa. Ngaten. Terus dikulinakno one day one juz. Sing istiqomah umpamane one day one juz sak juz sedina kuwi sik kabotan wis raketang niku sarukuk diwaca untuk sak kebet niku diistiqomahi. Lho ketoke awak gak kulino abot Mbak, tapi insya Allah dengan sedikit memaksakan diri nanti kalau sudah biasa menjadi terbiasa. Nek wis kulino ora dilakoni sedina utawa ping pisan wae rasane urip ana sing kurang. Muga-muga sedaya pinayungan rahmate Gusti Allah. Kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilul li qalbi inda jahli wahdi. Muga-muga dhewe niki pikantuk barokah Al-Qur'an, pikantuk syafaat tiap huruf-huruf Al-Qur'an. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Halo. Kepengen putrane sholih lan sholihah, sak liyane dititipaken dhateng ngene para ulama para kiai nggih ditirakati. Tirakati napa? Salah sawijine dados tiyang sepuh ingkang seneng sedekah. As-shadaqatu litafil bala. Sedekah niku ngeduhake saka sing jenenge bala. Tiyang sepuh kok seneng sedekah jariah, awis seneng tetulung marang wong liya. Insyaallah niki Kang putra kula panjenengan sedaya anggene golek ilmu gampang. Duweni masalah gampang diberikan jalan keluar dening Gusti Allah. Golek penggawean insyaallah ya diparingi pena. Allahumma. Sebabin apa? In asantum li anfusikum wa in asatum falaha. Gini kudu. Jika kamu berbuat baik, kebaikan untuk dirimu sendiri. Jika kamu berbuat jahat, kamu sendiri yang akan merasakan awes seneng tetulung marang wong liya, insyaallah suatu saat kita juga akan mudah diberikan pertolongan oleh orang awake dhewe sing rasane insyaallah anak turune awake dhewe ya gampang ditulungi kali uang kalau suatu saat kerepotan utawa butuh pitulungan. Sebab awake dhewe niki seneng nandur kesainan, seneng aweh pitulungan marang wong liya nandur becik ngunduh WA
apik. Dalu niki kula jak ayo monggo kula panjenengan sedaya nyicil mbangun omah teng swarga. Kula jak purun napa mboten? Purun napa mboten? Purun nggih. Kula jak sedekah jariah nggih. Kagem TPT Al Inayah. Nggih, sedekah jariah. Rayo kalong, Mbak, sangungku. Ketoke kalong, tapi bakalan tambah. Sing janjene Gusti Allah dudu karisma lho, Besti. La in syakaratum la azidannakum, sing syukur bakal ditambah nikmate dening Gusti Allah. Allahumma tambah tentreme, tambah ayeme, tambah sehate. Lho, ya Allah, tambah bejo uripe. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Mana koso malumen sodakotin beryasan. Tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan sodako, melainkan bertambah dan bertambah. Ojo wedi kalong, sodako niku ibaratnya kaya dene wong mancing pengumuman. Wong mancing niku sing ditokne cilik tapi entuke gedhi niku wong mancing. Makane aja wedi entek, jangan ditambahi rezekine sing isih ana isih kathah. Nggih napa mboten? Makanya kalau jak sedekah amal jariah. Lah Mbak, kula niki mboten gadah duit kathah e. Nek umpamane kula sedekah saitik ngoten nggih angsal, ora ana sing larang. Wong sedekah ki saiklase. Lho niki, ini bahasa yang harus saya luruskan pengumuman. Sedekah ki ora saiklase. Nek saiklase tambah ra metu duit ki tambah ikhlas. Soale ra kelangan. Sedekah ki ora saiklase. Tapi sedekah itu sesuai kepantasan. Ancene ora duwe kok. Dinggo mangan wae sedina wae kangelan kadang-kadang ngenteni leh ana sing nulungi, ana sing maringi. Iki dijak kon sedekah to, Mbak. Akeh ndak mampu, Mbak, isone saithik. Pantes. Bahkan umpamane orang gawe duit to rita, gawe tenagane ya oleh. Kebiasaan bersedekah, sikap yang mulia bagi yang berharta dengan harta atau dengan bahasa. Senyum juga sedekah. Masem lho, dhek senenge wong niku ya sedekah. Dadi umpamane sedekah titik pancene duweni saiki kok pantes. Sing ora pantes niku nalikane nuwun sewu, sarunge kopiahe klambine yo apik, omahe yo gedhe, mobil motor yo duwe. Wedake yo kandel, lambene yo mblenger abang. Kalunge yo dawa, gelange yo gedhe-gedhe. Nek kok amalmu bengok crit nyemprungi 2000. Ya kok mung 2000 to yo rasa cerewet sedekah ki saiklase. Ya asli wong cetil pengumuman. Dadi sedekah ki rasa ikhlase tapi sesuai kepantasan duding nih tingene Gusti Allah. Ya Allah, kula pantes nampi nikmat ingkang kathah saking panjenengan sebab kula lek aweh seneng tetulung nggih kathah ngeten niki lho. Ya Allah panjenengan tampi jariah kula. Ya Allah. Kula jak sedekah jariah nggih. Nggih niki celengan sangu dateng akhirat. Deposito akeh, tabungan akeh tapi gak tau digawe sedekah. Rugi pengumuman. Nggih, mlebu kubur. Deposito duit akeh ra melu dipendem. Dadi rayahane sing isih urip. Nek dhewe ra sedekah, ngaplo ora entuke apa-apa. Karena begitu kematian datang, hak milik itu selesai. Nggih napa mboten? Nggih, urip ning donya talami aja demen. Numpuk bondo helingo tembe mburine urung aja sik aja gong sik mengki tak kode lamun mati tan kinawa kajaba amal jariah mula seneng ngoten
marang sepadaning gesang matur nuwun ya. Pun kula jak sedekah jariah pun siap nggih. Pun siap nek iso ya minimal ki 10.000 wong kutha heeh. Yo kutha yo minimal ki ya 10.000 syukur 20.000. Sedekah ki gak perlu ngenteni ikhlas pengumuman kesuwen. Duh, sedekah ki kudu ikhlas, Mbak. Apike pancen ikhlas, tapi ngapunten ikhlas niku gampang napa angel? Angel napa gampang? Angel napa gampang? Lah nek angel apa arep terus ra sedekah? Apa meneh zaman saiki titik-titik foto selfie update status cret. Lho nggih napa mboten? Jangan lupa berbagi Besti. Update status. Wonten napa mboten? Kathah angsal napa mboten? Boleh. Sing ra ngolehi sapa? Boleh. Mau sedekah secara sembunyi atau terang-terangan boleh-boleh saja. Al-Baqarah 271. Kebaikanmu engkau jelaskan itu baik. Soalnya napa? Enek setrume pengumuman. Tumindak elek ki nyetrum, tumindak apik nyetrum. Padha nyetrume setrumne kesaenan. Lah tapi ngoten niku umpamane pamer nek ganjarane, Mbak. Saelek-eleke nglampahi tumindak kesaenan tidak ada kerugian apa-apa. Nun sewu pangapunten, mbok omong pamer niku sing ngerti namung sing lakoni kali Gusti. Urusane sing lakoni karo Gusti Allah. Jenengan ora melu tumindak apik tapi memaido tok nyelatu tok lho, nyelatu kuwi ngono nek sing dicelathoni iki ngono nyelatoni elek iki ya padha-padha entuk dosane lho, Bos. Nggih, ngati-ngati. Pamer urusane sing lakoni karo Gusti Allah. Seandainya umpamane bener pamer, tapi si penerima merasakan manfaatnya. Sing ngrasakne manfaate niki mesti ndongakne sing apik. Berarti tidak ada kebaikan yang dilakukan oleh manusia itu menjadi hal yang sia-sia. Perkara entuk ganjaran apa ora urusane Gusti Allah. Tetap lakukan kebaikan meskipun kata sing maido, meskipun itu hanya sederhana. Insya Allah hasil kebaikan tidak ada yang sederhana. Kalau ayo monggo kagem TPI Al-Inayah niki ganjarane ngalir terus selama bocah-bocah niki sik gelem ngaji, bangunane masih dimanfaatkan untuk kegiatan keagamaan. Bocah sing tahu belajar ngaji sak terus selawase sing ngaji ditular-tularne dateng ngene putrane dan seterusnya tengene tanggane dulure. Lah iki sing diulang yo melu ngaji, panjenengan sik ketutan entuk ganjarane. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Sampun siap? Duwite didudut. Dicungne ning dhuwur ben ketok sing ra nggawa sapa. Maksudku nek ra nggawa kok nyilit tanggane. Ya Allah. Ya, monggo saya minta petugas cari dana satu naik ke panggung. Nggih. Saderenge muter minggah rumiyin teng panggung. Kula sing ngejak berarti senen dhuwur dhisik sing nyemplungi. Ngapunten niki Pak Lurah hadir. Oh Pak Lurah kondur, Pak RT, Pak RW. Pak RT, Pak RW wonten. Pak RT ne enten. Udane dhewe iki RT lho malah dadak ingai kok Pak RT ne enten. Wah. Masya Allah, sing ngasta kota Pak RT ne dhewe. Lawang tisune perso Pak RT ne enten. RT ne nang kene, kula RT Mbak. Ngoten lho Pak RT. Kula aturi ngapunten Pak RT sampun tindak wonten panggung gantos Pak RW ne ingkang dereng tindak teng panggung. Pak RW monggo lho katuran tindak teng panggung mriki. Nyontoni nyemplungi kotak amal kalih kula Pak RW. Pak RT monggo pun beto kotak amal tok. Monggo nyontoni sareng kalih kula Pak RT. Yalah sarungan renek sae. Beh renek ranggo dompet iki. Aduh, mboten napa-napa. Saniki sistemnya modern. Ada QRIS.
Pun niki kula nyontoni nggih. Kula niki ibarate wong mancing jenengan ibarate para iwak-iwake sedaya. Jenenge iwak iki nek gak dipancing karo panganan cacing atau panganan liyane gak gelem nyaplok. Iki pancingane. Ha, jenengan caplok. Ayo monggo sedekah sesarengan nggih kagem TPT Al Inayah. Bismillahirrahmanirrahim. Lung, monggo. Ngapunten. Saya minta petugas cari dana lainnya langsung berpencar nggih. Monggo. Nah, petugas cari dana silakan berpencar. Mengke panjenengan pun niat nyemplungi tapi kok keliwatan kotak amal petugasnya dipanggil. Aku urung rene ngoten. Aja malah alhamdulillah keliwatan duitku utuh. Mangke ngapunten nggih, petugas cari dana nek enten pengunjung sing dereng nyemplungi jenengan tunggoni nganti sak metune duit, oke? Dipentelengi mawon kuat-kuatan. Sedekah kok meksa to Mbak Ben ra apa-apa ganjarane sing ngepek sampean dhewe dudu karisma. Meksa titik. Pun monggo nggih, monggo sedekah jariah. Nek saged dibuka mawon mboten napa-napa. Kotak amale dibuka mawon, kersane gampang lek nglebokne. Nah, kale niki nggih apa enake? Selawat badar napa? Napa Bu? Oh iya, sholawatan tenang Besti. Wis niki mawon wis. Niki pengeling-eling kagem kula panjenengan saya. Eling-eling sira manungsa do elingo anggonmu salat ngaji sadurunge katekanan malaikat juru pati timbalane kang maha kuasa gelem ora bakal digawa disalini sandangan putih yen wis budal ra bisa mulih la ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wadil Amin tumpakane kereta Jawa roda papat rupa manungsa dilebokke omah guwa tanpa bantal tanpa kloso sarep la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wadil Amin omah Hira ana lanange turu ijen ra ana kancane ditutupi hanjang-hanjang ditutup dene sirah kembang la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wadil Amin tangga-tangga padha nyawang tangise kaya wong nembang yen ngajine harang-harang bertondo imane kurang la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wadil Amin Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad hadirin rahimakumullah lan niki sedekah amal jariah niku minangka salah sawijining bekaling urip sing sak wayah-wayah digawe kanggo sangu kagem sangu mati. Ternyata napa mati niku tekane sak wayah-wayah. Nggih napa mboten Bu? Nggih napa mboten Pak? Lagi penak-penak, lagi seneng-seneng, lungguh anteng. Ya Allah, tiba-tiba kematian datang. Mangan enak selalapen mati. Nek ngono lagi olahraga tiba-tiba dawah sedo. Turu
pamit lho bablas gak tangi maneh. Enten apa mboten? Kada. Napa melih sing kena musibah dan juga bencana lagi kumpul karo keluarga penak-penak keterak banjir. Ya Allah, ya Allah. Mudah-mudahan engkang nembe pikantuk banjir Sumatera Utara, Sumatera Barat, Aceh, terus niki Kalimantan Selatan. Ya Allah, Gunung Bledos, tengene Lumajang. Sedaya sing pikantuk musibah mugi-mugi diparingi sabar. Diparingi ikhlas, tetap diparingi nikmat iman lan Islam. Muga-muga ditambahi ihsan. Amin Allahumma. Ingkang sedo muga-muga husnul khotimah Allahumma. Amin ya rabbal. Ikhtibar kagem kula panjenengan sedaya. Moga sing diparingi nikmat urip hidup singkat, introspeksi, mawas diri, mulasari rohang rasawani dan diri pribadi tansah eling marang ilahi Rabbi. Allahumma nawwiru manazilakum bis salati wa qiraatil Qur'an. Sinarilah rumahmu dengan salat dan juga membaca Al-Qur'an. Keluargane rumah tanggane dijaga ingkang sae taat dhateng Gusti Allah, nyingkiri maksiat, molimo main madan madat maling minum lan uga maksiat mata, maksiat hati, maksiat lidah, maksiat perbuatan, pola sak pola ojo sembrono. Sebab besok ana tanggung jawab dateng ngersane Gusti Allah. Tapi pancene zaman wis ora karu-karuan. Banyak kesesatan terjadi zaman sekarang. Ngapunten lho, nuwun sewu, ngapunten. Sudah bukan rahasia umum. Islam niku sanemu kata sing murtad. Hati-hati. Murtadnya bukan karena kristenisasi atau dan lain sebagainya. Mboten. Ora perkara urusan perut atau bawa perut, bukan. Bukan perkara ekonomi. Nyang apa wong Islam dewi kata sing murtad? Sebabnya apa? Nyawang pemuka agamanya sing kudune maringi contoh teladan ingkang sae, tapi malah kata sing maringi contoh ingkang boten sae. Banyak kesesatan terjadi. Mung dupeh gara-gara duweni gelar kiai, duweni gelar gus, duweni pondok, polahe sak penake dhewe. Banyak kasus pencabulan, nggih napa mboten? Ya Allah, nek gak ngono nyapa dupeh gelare kiai ngelakoni maksiat niku kaya napa? Ora wedi dosa. Rabi karo santrine dhewe tanpa gawe saksi, tanpa gawe wali. Bareng wis konangan zina. Aku ra kiai. Aku iki kiai Jawa agama, aku iso ngrabekne awakku dhewe. Ora kudu gawe saksi, ora kudu gawe wali. Aku iso ngrabekne awakku dhewe. Inilah ya Allah, gawe dalih agama titele gunakan. Lah mergo pola tingkah kados mekaten lho ya Allah. Donya niki mangkane ora karu-karuan. Wong Islam akeh sing murtad kados ngoten niku. Mula ngati-ngati urip ning alam donya. Terus sakniki menapa? Banyak pemuka agama juga maringi contoh aliran-aliran ingkang mboten sae. Aliran-aliran sesat saiki mu ya pirang-pirang. Nggih napa mboten? Ya termasuk sing makoli werang kuwi. Enten malih ngapunten ngaku Tuhan. Ya Allah, ya Rabbi. Haji gak perlu nang ngene Mekah. Ngubengi pondoke tok wis padha karo haji. Niku nggih enten. Bahkan kiai mengklaim dirinya, kalau tidak ada dirinya tidak akan ada yang namanya manusia. Berarti dia mensajadarkan dirinya seperti halnya Tuhan. Niki donya ra karu-karuan. Makanya ayo monggo cedhek karo para ulama, para kiai ingkang saged dados panutan ingkang sae. Memfilter diri, eling-elingo. Urip niki namung titipan saking ngersane Gusti Allah, pati sak wayah ayo gandol dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manut tuntunane Kanjeng Nabi, awe benjang kula panjenengan sedaya pikantuk syafaatipun ning yaumul qiyamah. Amin Allahumma. Putrane dididik ingkang sae. Zaman saiki kahanane ra karu-karuan. Akeh anak wani karo wong tuwa. Bahkan wong tuane dipateni ya pirang-pirang. Nggih napa mboten? Wong tua derajat raja, anak dadi mulya, bareng anak dadi ratu, wong tua sora dadi babu. Kula yakin sing rawuh iki belum tentu semua orang tua, tapi kita adalah anak dari orang tua kita. Namung ngemutaken nggih kagem kula lan panjenengan sedaya, kesuksesan kita sekarang, jayanya kita sekarang, penake awake dhewe sakniki urung karuan niki hasil mutlak kerja keras kita sendiri.
Bisa jadi senenge bungae kula panjenengan sedaya sakniki niki hasil tirakate riyadohe wong tuwa leh susah dhisik leh njaluk rumiyin dhateng ngersane Gusti Allah nganti sakniki leh nyuwun dhateng Gusti Allah kagem penake keng putra. Maka kewajiban anak adalah berbuat baik kepada orang tua. Ridallahu fi ridal walidin wa sakhatullahi sakhatil waliden. Ridane wong tua ridane Gusti Allah, murkane wong tua murkane Gusti Allah. Wong tua ngongkon maksiat ora ana anak kewajiban taat, tapi anak tetap berbuat napa duweni kewajiban berbuat baik kepada orang tuanya. Jadi wong tua niku mboten gampang loh ya Allah. Ya Allah, nuwun sewu anak-anak mudanya, generasinya umpamane sampean kecewa karo wong tua kok cerewet dolan ditelepon iku dolar mulai. Bersyukurlah masih punya orang tua yang perhatian. Itu adalah bentuk cinta. Lihat saudara-saudara kita nenggone Palestina banyak kehilangan orang tuanya. Rasa doa-doa nenggone Palestina yang terkena musibah, ya Allah, dalam beberapa detik saja kehilangan keluarganya, kehilangan orang tuanya, kehilangan arah, hilang gondelane. Nggih napa mboten? Makane sing duweni wong tua, muliakan orang tuamu. Bapak niku nyambut gawe kesel ra karo-karuan. Ibu oleh hamil 9 sasi 10 dino abote ora umum. Ngelairne bertaruh nyawa. Makanya al-jannatu tahta qadamil ummahat, surga di bawah telapak kaki ibu. Hai manusia trandeng tang tang. Hormati ibumu yang melahirkan trandeng tang tang dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Ya Allah, ngelair dulu tatoane nyawa. Apa? Saat yang tebar kuwi meteng nek. Tapi pengorbanannya luar biasa. Maka kewajiban kita berbuat baik kepada orang tua. Gelem mulyani wong tua, insyaallah uripe dhewe genti dimulyakno kali Gusti Allah. Ijol insyaallah anak turun kula panjenengan sedaya genti gelem ngajeli lan mulyakne awake dhewe. Karena apa yang dituai adalah apa yang ditanam. Muga-muga nek ditandur apik le ngunduh ya sing apik. Allahumma dihiasi rumahnya ngaji lan uga perkara salat jangan sampai diabaikan. Sebab Kanjeng Nabi wasiatnya pada situ napa? Usikum bis salati wa ma malakat aimanukum. Peliharalah salatmu dan peliharalah orang-orang lemah yang ada di sekitarmu. Salat sing utama. Salat sing nomor 1. Hubungan dengan Allah yang harus kita perbaiki. Sebab rumus urip kados ngeten niki. Nuwun sewu kula nyuwun pirsa Ibu. Pak, jenengan kira-kira nek badhe nyekel pitik ngoten sing dicekel babone napa anake? Anake napa babone? Babone ten apa kok babone? Hah? Sebab nek sing dicekel babone, Mbak, mengke anake ketut. Tapi nek sing dicekel anake babone radung. Dewi nggih ngaten. Kalau kita hanya sekedar fokus mengejar dunia saja, tapi mengabaikan yang memiliki dunia, ya Allah, repot dewe. Susah. Alah Mbak, tonggoku ya ana. Nyambut gawe ya sregep, tapi wonge ngakune Islam belas ora tau salat. Mau wedite ra karo-karuan, isih doyan nganane duit barang Mbak. Zalime ra umum, tapi sugih. Oh my God. Mobile pirang-pirang Mbak, dolane plesirane ning gone luar negeri Mbak. Uripe bungah dimulyakno karo Gusti Allah. Hati-hati rasa dimereni. Ngaten iki bisa jadi kebahagiaannya, kesenangannya merupakan istidraj, jebakan saka Gusti Allah. Dawuhipun Al-Mafurlah Romo Yai Thaifur Mawardi Purworejo, nggih, aja meri karo wong sing diparingi keluwihan Raja Brana. Sebab Gusti Allah saged maringi sapa wae keluwihan nikmat ana
donya. Ora peduli wong taat, ora peduli ahli maksiat, wong kafir apa wong mukmin bisa saja Allah nduweni kehendak ndadekne wong sugih keluwihan donya saged mawon. Tapi meri niku karo wong kang istiqomah. Karena istiqomah hanya diberikan kepada orang-orang yang beriman. Urusan donya ndingklu, perkara urusan akhirat padha ndangak. Yen kepengin donyane digawe seneng karo Gusti Allah, gawe ya seneng sing duwe donya. Sinten sing duwe donya? Gusti Allah. Yen awake dhewe gawe seneng sing duwe donya, manut perintah sing duwe donya, hidup sesuai aturane sing duwe donya, mula donyane awake dhewe bakal digawe seneng kalian sing duwe donya, digawe seneng kali Gusti Allah. Allahumma. Maka hubungan dengan Allah jangan sampai diabaikan. Melek moto hubungan dengan Allah terlebih dahulu yang harus kita kerjakan. Mari turu bengi melek moto sholat subuh. Syukur sadurunge sholat subuh tangi tahajud pengumuman. Ya Allah, qiyamul lail. Ndedonga nyuwun dhateng ngersane Gusti Allah. Penyuwunane bakal dijabahi kalian Gusti Allah. Allahumma amin. 5 wetu jangan tilali. Ini adalah pertanggungjawaban awal di hadapan Gusti Allah. Awalu ma yuhasabu bihi 'abdu yaumil qiyamati shalat. Yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat adalah masalah salat. Jenengan sedekahe banter, jak sedekah seneng, tapi gak salat. Padha karo nggih klambi tapi ra katokan. Duweni omah ning swarga tapi ngleboni ra iso, ora duwe kunci kok. Kuncine kan salat. Miftahul jannah la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuncine swarga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka kerjakan salatnya. Mbak, kula niki wis tuwek ora sempat belajar ngaji, Mbak. Dadi surat-surat pendek niku ora hafal. Lah terus salat kula napa sah? Jangan khawatir, Besti. Salat niku bacaan sing wajib namung 5. Jenengan gak apa surat-surat pendek, tenang. Salat kudu tetep dilakoni. Ngenteni surat-surat pendek apa malah gak salat. Iya. Lah nek umure dawa, lah nek kedisian mati sadurunge hafal. Ayo. Apa ora salat babar blas, rugi awake dhewe, nggih mboten. Bacaan salat itu yang wajib hanya 5. Pertama napa? Takbiratul ihram. Allahu akbar. Sing kepindho Al-Fatihah. Lah ora iftitah, Mbak. Kabira walhamdulillah katsira. Lah ora hafal ya meneng kok. Wait baini rapal ya wis diliwati. Niki sunah kok. Sing wajib Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Nganti waladhdallin. Amin. Allahu akbar. Ruku. Lah gak surat pendek, Mbak. Ora hafal ya wis. Langsung takbiratul ihram ruku. Subhana rabbiyal a'la. Ora hafal Mbak. Wis meneng ae. Langsung ngadeg. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Langsung nih Allahu akbar sujud. Duduk di antara dua sujud Rabbi fili warhamni wajibri. Mboten hafal Mbak, meneng langsung sujud nih. Allahu akbar. Allahu akbar ngadeg bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah nih. Waladhdallin. Amin. Allahu akbar. Ruku. Ngadeg sujud. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Gak apa-apa. Sing ketelu bacaan yang wajib dibaca apa? Tasyahud akhir. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar Rasulullah. Sing kepapat sholawat datang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Lan ndamel sayyidina sambak monggo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tapi tuntunan awal mboten ndamel sayyidina. Manten niku sing kelima salam ditutup salam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Sah salatnya. Loh, dereng sholawat teng Nabi Ibrahim Mbak ora apal ya wis.
Dadi sing wajib bacaan salat itu hanya 5. Tapi jenengan apa sing sunah ki yo disempurnakan to ya. Aja pengen dan cepet bar wae sing diwaca mung 5 tok. Nek apa sing sunah dijangkepi kersane langkung sempurna. Lah nek kurang tatak, Mbak, eneng rumus sing penak mangka to salat berjamaah kari manut ning ngene imam. Jos, mantap. Ganjarane malah kathah 17 derajat. Lah niki ngapunten, Indonesia ini madhab yang digunakan itu mayoritas double madhabnya Imam Syafi'i. Walaupun ada yang menggunakan madhab-madhab yang lainnya. Ning pangapunten, ingkang double madhabnya Imam Syafi'i. Kula namung ngemutaken niki khususipun kagem ibu-ibu nggih. Nah, panjenengan menawi double madhabnya Imam Syafi'i, panjenengan nalikaning salat ini dagu harus ditutup karena ini termasuk aurat yang harus ditutup. Penjenengan damel madhabnya Imam Syafi'i, sholat dagunya tidak ditutup, ini menjadikan sholatnya batal, boten sah. Jadi ditutup, mukenane niki dijokne tekan ngajeng. Niki menawi jenengan damel madhabnya Imam Syafi'i. Lah nek teko bar kelalen mbak lali dagune ora ditutup. Al insanu mal khata' wa nisyan. Menungso panggonaning salah luput lan lali. Ya sudah, enggak ada kewajiban untuk mengulang. Tapi teko tengah-tengah kok kelingan. Lah niki ya langsung dijokne teng ngajeng mboten napa-napa. Tapi jenengan kok eruh kiki kudune ditutupi. Lucu lah weteng apa pipiku malah dadi ketok gedhe. Malah capi lucu enggak cantik. Batal. Dan ini jenengan damel madhabnya Imam Syafi'i, ini dagu termasuk aurat yang harus ditutup, maka mukenanya niki ditarik dugi ngajeng nggih. Kecuali menawi damel madhabnya Imam Hanafi, Imam Maliki niki mboten ditutup mboten masalah. Nah, ini tidak termasuk aurat yang harus ditutup. Lah niki wong wadon niku biasanya senengane dandan pengumuman, make up. Apa meneh zaman saiki napa niku kosmetik padha berlomba-lomba gawe make up sing waterproof. Jadi banyu ora iso ngilangi make up. Jadi laler mencelat. Ngati-ngati penjenengan menawi mantun wedaan utawa make upan wayahe salat sebelum wudu ini make upnya harus dihapus terlebih dahulu. Sebab napa jenengan orang ngapus make up ini air tidak masuk ke pori-pori ndadosaken wudu mboten sah. Kalau wudunya tidak sah secara otomatis salatnya juga tidak sah. Jadi make up niku dihapus dhisik. Mane-mane mbak wedak larang loh. Wedak ilang iso ditambah larang iso tuku meneh tapi nyawa ilang wis mati ra iso bali urip. Nggih napa mboten? Nggih, dadi iki diilangi nganti teko sak benges-bengese sing abang barang. Jangankan kok make up yang waterproof, panjenengan blobok ning nggone mripat niki kok nutupi. Wayahe salat ora diilangi, menghalangi air masuk niki ndadosaken wudu nggih mboten sah. Mangkane nalikane wudu jangan sampai lupa tangane enten sing dilebokne ning nggone mripat niki pojokan. Ketika membasuh muka. Nah, niki. Keduanya. Nah, ngoten. Jangan sampai lupa blobok mau saged nutupi iso ndadosaken terhalangnya masuk air, ndadosaken wudu mboten sah. Kalau wudu tidak sah salatnya nggih mboten sah. Muga-muga kula panjenengan sedaya kalih Gusti Allah pinaringan nikmat urip, nikmat sehat, nikmat anggen ing nglampahi ibadah utama ning nglampahi salat. Tukang maksiat sekalipun ngakune Islam wajib kudu tetep salat. Nah tukang maksiat tuh salat bareng kayak nggo apa lho Mbak? Salate apa ditampa ora urusane Gusti Allah. Jangankan kok tukang maksiat awake dhewe wae salate ya ora genah ditampa orane kok nggih napa boten. Tapi niku urusane Gusti Allah. Lah tapi tukang maksiat kan ahli neraka, Mbak. Kaya panitia swarga roh peserta. Swarga neraka urusane Allah. Allah berhak memberikan hidayah kepada siapa saja yang Allah kehendaki. Jangan mudah menghakimi dosanya orang lain, bahkan ahli maksiat sekalipun seolah-olah dia pasti ahli neraka. Jangan bangga dengan ibadah kita, jangan bangga dengan sujud kita, jangan bangga dengan amal kita seolah-olah kita pasti masuk surga terlebih dahulu. Ngati-ngati, sebanyak apapun dosa bisa terhapus dengan taubatan nasuha, tapi akeh-akeh yo ganjaran iso ilang musno hanya gara-gara sebuah kesombongan. Salate sregep, ngajine pinter, sedekahe banter, tapi sombonge ra umum, mlebu swarga nanti dulu, Bos.
Mudah-mudahan kita terhindar dari kesombongan. Amin Allahumma. Bahkan Kanjeng Nabi ngemutaken, abah guru sekumpul nggih ngemutaken. Kalau kita ini sudah terkena penyakit ujub, sombong, rumangsa sing paling ya paling pinter, paling sugih, sing paling kuwasa, paling dikdaya, rumangsa paling alim, rumangsa paling taat, rumangsa sing paling iman. Jangan keluar dari rumah. Masuk ke dalam rumah, jangan keluar-keluar lagi. Perbaiki dirimu, introspeksi di diri. Ngapunten, musibah bencana yang terjadi di Sumatera, kalau melihat tayangan-tayangan yang ada, mereka banyak pakaiannya yang kotor, kehilangan dunianya, tapi orang lali karo pengirani. Sholatnya tetap dilakukan walaupun dengan pakaian seadanya. Niki tamparan kagem kula panjenengan sedaya. Kula jenengan sedaya ngapunten, demi Allah mereka hanya kehilangan dunianya tapi tidak kehilangan Tuhannya. Malah tambah cedek kalih Gusti Allah. Ojo sampai awake dhewe niki diparingi keluwihan rezeki saka Gusti Allah tapi malah kelangan Gusti Allah, gak gelem nglakoni ibadah. Lebih baik kehilangan dunia untuk Allah daripada kehilangan Allah hanya untuk dunia. Sholat budayakan berjamaah. Masjid mushola di semarakno jamaahe. Bapak-bapak niku wajibe sholat dateng masjid berjamaah. Ibu-ibu masjidnya di rumah. Lho Mbak, lah nek bojo kula sholate nang masjid terus aku nang omah sing ngimami aku siapa dong? Bapak mantun sholat jamaah dugi griya garwane pengen diimami, bapak boleh mengulang lagi sholatnya. Jamaah kali garwani. Lah kok mbalani meneh Mbak sholate gak apa-apa, berarti ganjarane double. Jamaah budal nang masjid, kaki melangkah, langkan kaki pertama diangkat derajat kali Gusti Allah. Langkan kaki berikutnya gugur dosa kecil dening Gusti Allah. Kaki kanan didahulukan mlebu masjid. Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Malaikat nyuwun rahmat dateng ngersane Gusti Allah, nyuwun pangapura kagem wong sing duweni niatan salat berjamaah. Ganjarane tikel 17 derajat, perbandingan derajat 1 dengan derajat lain 500 tahun ukuran akhirat. Satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun dunia. Ora jamaah eman. Ibu-ibu masjidnya di rumah, jadi sholat nang omah asal. Lah nek pengen jamaah nang masjid apa ora oleh Mbak? Boleh, selama metune wong wadon saka omah tidak menjadikan fitnah dan mendapatkan izin dari suami, maka di masjid sholat jamaah itu lebih baik. Tapi seandainya keluarnya seorang perempuan dari rumah itu menjadikan fitnah, ora entuk ridho saking garwane, maka sholat di rumah itu adalah tetap yang lebih baik. Tapi suami yang soleh tidak akan menghalangi istrinya untuk mendapatkan pahala yang lebih banyak. Malah garwane dijak bareng-bareng budal jamaah ke masjid nggih Pak. Kuncen numpak motor utawa melaku bareng gandengan kan tambah romantis. Engko nek mesra insyaallah pinayungan rahmate Gusti Allah. Allahumma sakan keluargane sedaya dijak jamaah ning gone masjid. Putrane wiwit cilik dibiasakno dikulirakno seneng ning gone masjid. Karena itu adalah penerusnya sing bakal nerusake nang masjid. Soale sing sepuh ora bakalan balik enom. Lah nek sing sepuh pun sedo sing nono padha gak seneng nang masjid, akhire masjide kotong ora ono sing ngadani, ora ono sing gawe salat jamaah. Kiamat, Bro. Ayo mangkane monggo senenga salat berjamaah. Insyaallah kiringan dados desa ingkang bungah ayem lan tentrem pinayong rahmate Gusti Allah gemari pahloh jinawi teruskan serti nandur murah kang sarwati nuku baldatun thayyibatun warabun ghafur. Allahumma. Karena jamaah menghilangkan perbedaan. Urip nek pengen ayem kuncine kudu rukun, menghargai dalam setiap perbedaan. Kabeh wong karaktere dhewe-dhewe, sifat wateke dhewe-dhewe, kepinginane ya dhewe-dhewe. Maka bermasyarakat ojo kakean suudon, perbanyak husnudzon, guyub rukun sing apik, saling menghargai dan marilah saling memaafkan. Insyaallah ndadosaken urip ayem tentrem. Allahumma amin. Jariah saking panjenengan kala wau mendapatkan 3.108.000 rupiah. Alhamdulillah mugi-mugi dados jariah ingkang sae pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Al inayah mugi-mugi ya, mugi-mugi TPK-nya tansah sae barokah, ndadosaken lari-lari ingkang sholih lan sholihah, generasi anak yang Qur'ani, anak yang cinta Al-Qur'an, menghormati Al-Qur'an.
gemar membaca Al-Qur'an, mengamalkan isi kandungan Al Karim. Dadi insyaallah masyarakat Kiringan boten namung sekedar kumpul ning donya tok ning ngone Kiringan, tapi ngantos dumugi surgane Gusti Allah sesarengan. Amin Allahumma amin. Ya Rabbal Alamin. Terima kasih segala pihak undanganipun kagem karisma lan ugi kagem sedaya para jamaah matur nuwun rawuhipun wonten lepatipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya keladuk kurang duga kirang trap sila nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah doa bidoa mugi manggih rayu wilujeng ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak sampai berjumpa di gelombang yang tidak sama. Ngapunten kersane barokah doa rumiyin anu oh karisma boten Mbah Yai oh borongan oh ya borongan ngapunten nderek izin para yai ingkang pinarak lenggah wonten ngandhap prayoginipun jane menawi wonten Rama Yai nggih yai ingkang doa panjenengan mawon yai ingkang doa muga-muga ra kualat ya Allah nderek izin yai masyaallah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jibur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi auladina. Allahumma barik lana fi azwajina. Allahumma barik lana fi abaina. Allahumma barik lana fi ummahatina. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fis sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Ya Allah, Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tibaa wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma kfina bi halalika haramika wa aghnina bi fadlika amman siwak. Allahumma rzuqna ziyarata baitikal mu'azzam wa rasulikal mukarram fi hadzal 'am wa fi kulli 'am bi ahsani hal. Ya Allah, istajib du'ana ya Allah, qaddaqan hillatihi adrikni ya Allah ya Rasulullah. Rabbi habli minas sholihin, Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Ya Allah, paringono panjang umur, sehat ingkang beto manfaat barokah ya Allah, paringono kesainan barokah ing wulan Rajab, panjenengan paringi nikmat ya Allah, sehat nikmat saking kepanggih kali wulan Sya'ban lan wulan Ramadan, ibadah ingkang sae, ibadah ingkang sekejo, ibadah ingkang nikmat ya Allah, sehingga ndadosaken manggih kesainan kepanggih wulan Syawal, dados menungso ingkang suci ya Allah, ingkang panjenengan tansah paring ridho ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.